Ya, Mbak Mimin, Mbak Apri ya, Pak. Nah, tembangan minggah mriki. Nah, akinotang kutang tansah bisa ngelati. Aku karasa dan sama kaya kata susila kasih dapat teladan. Matur nuwun Bapak Haji Suratman ingkang insyaallah tanggal 22 Oktober nimbali kula tasih kepareng bungon lenggahan. Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Sing mirsani tasih kathah ingkang kangen laman pagelaran wayang kulit. Luar biasa penonton Nganjuk menika. Wah, apresiasi sangat. Aku ki paribasan lho biasane ngantuk to. Iki mau arep angope tak tahan lho, Pri. Saking aku ki betah melek dina iki mau mbuh kaya gumun aku. Lah ngopo? Lah nggih, mirsani panjenengan bergase kaya ngaten anggenipun ngolahke wayang mosok akar ngantuk kok ya berarti aku ora mendukung beliau ngono. Aku merem sedipet situ ora iso. Ora tekan atiku mbok nek sinden liyane do turu ra mudeng nek angkit mau ya melek terus. Masalahnya ngene Mbak Mimin, Mbak Apri. Pripun? Piyayi wonten ing Nganjuk niku tidak hanya yang dinikmati iki ora mung hiburane tok. Nggih. Klebu nggon sanggit, terus nggon sabet, nggon anta mencana, sulukan iki kabeh semua diperhatikan saya-saya panjenengane Rama Widodo. Kuwi pemerhati sejati ning nggon wayang kulit. Kula ngati-ati sanget. Apa meneh Nganjuk iki le. Nah. Nganjuk iki ngantek kena julukan kuwi apa kota 1000 wayang. Mergane Dadi mendak nggon ki mesti ndak bengi mesti enek wayang. mesti ana wayangan. ngono lho. Minded ning wayang ya, Jas. Dadi ora mung guyonane tok ning lakone, sanggite, keprukane, lha lan sak piturute ngono ta nok maksude. Begitulah. Semangat aku ya jek betah melek kok, Pri. Prihatine wong Jawa ki ora mung poso tok melek ki ya prihatin. Kowe ketoke ya nek yaene betah melek ya lumrah. Lah ngopo? Lah kan kowe nek metu ya jam-jam sakmene iki. Lah nek sore ya kalah. Nek sore ya kalah blasok. Nek wong ra ono wong kan aku ra gek payu. Ning itu masalah. Oh, masa lalu. Mosok ya arep ngono meneh to. Nah wis walah. wong donya iki digelar to. Kowe pilih padang apa peteng, pilih sing becik apa sing ngolo. Dadi donya iki digelar pilihanmu ning endi ngono. Iya bener pilihan. Balik ning analisir nah ya iso wae lho. Ning nek niatmu ora rono ya dimudahkan dalam kebaikan. Wis ngono wae lah, Jas. Kadang apa peteng. Lah nek cara kowe ngono kuwi apa? Lha apa ya? Repet-repet. Sorry, arep srengenge ngangslup nang kae ya. Heeh, Pas candi Allah teko ngono ya. Nggih mboten Nanti nek cara warna putih ireng. Nek cara kowe ngono kuwi klawu. bladus ngono ya. Aku Aku kok jadwale ngono sing derek Pak Kangko ki ngopo ya? Bri apa salahku apa aku disirik ya? Lah. Jadwale dereng ngenten lho. Apa sih ta? Dereng wonten ya. Nggih. Kok nek gak ke kula lho penyan menika. Mangke pokoke nek Rama Widodo ringgitan malih mrene sampean dicangking kok. sesuk kowe ning Karangasem no ning daleme Pak Kangko no.
Neng kono aku sing krenggani neng kono ya, Nak. Ya ora no. Lah ngapa? Momong adeka. Ora. Iya. Ngaturke panglipur sinambi tetembangan Mas Petrus. Nggih. Mbok menawi wonten pamundutan menapa? Lek pamundutan kata sanget. Ingkang lumantar WhatsApp niki lho. Walah. Saking Kedung Malam Mas Joko nggih matur sembah nuwun. Ugi saking sopir Barik Pak Kamto nyuwun gending. Perawan tuwa nggih matur sembah nuwun. Perawan tuwa. Eneke boe. Terus nggih lan kathah sanget sing nyuwun pangapunten mboten saged kula maos tunggal pokok tunggal mengki ndak ngentek-ngenteke wektu. Nggih. Mbok nyoba waranggana sing Sinten? suarane waranggana sing sik gadis. Iki insyaallah jek ana loro. Sing pundi? Nah, sing rumangsa jek gadis kon ngadeg. Ayo. Burini ngalah. Lah nek aku ki gadis sing ora perawan ki ngadeg ra ya, Bri. Gadis kok ora perawan iki maksude piye kowe? Yo ngadeg. Oh, Nduk Chandra karo Nduk Brigita. Oh, iki sing gadis kabeh. Ya. Insyaallah. Insyaallah ya ora ngerti asline ya, Mbak Mimin. Nggih mboten mangertos. Kebumen karo Tulungagung kok ana? Kediri. Kediri. Bir kita ki Kediri nek Chandra kuwi saka Cilacap. Oh, iya ding Cilacap. Ning padha-padha lek Kebumen ki ya ngapak, Cilacap ku ya Ngapak. ngapak. Wis di Nek takon dia jak omong-omongan ku lek ngapak. Cara Cilacap iki basane piye? Piye kabare, Nduk? Priwek kabare? Ya alhamdulillah apik Rika pura kabare. Rika ki berarti Kowe. oh, apik. Apik. Iya. Apik. Mau rene tekak jam pira, Nok? Ya ora terus ditekok. Lah? Mau tekan kene jam 5 punjul ya, Mbak ya. Jam 6 lah. Jam 6 kurang sithik lah tekan kene jeluk mlaku maring ngene. Jlu. Pamane. Isih kuliah apa wis? Tes kuliah. Oh, kuliah. Nek isi ya. Iya nang isi. Semester Isih- pira? Semester sangat. Sangat Semester iki sangat. berarti oh isar lulus berarti. Nggih. Berarti isih single ya. Durung gedabel ya. Ya urung loh. Oh iya. Nek Kediri ki basane tetep halus ya, Lek. Ah, padha karo Jawa Tengah. Sami mawon. Kediri ki kondange tahu ya, Nduk. Nggih, bener Pak Imin. Kowe Mbah Imin kuwi. Ngatur ki apa wong ayu sing cantik-cantik. Ah, Napa Pak wonten pamundutan? terus iki nah iki tak macane sik iki. Yo nan lawas tak macane. Ya, saking Sewon Bantul dari Ngebiar Mas Kangko kula Pak Haryono Darmat Mojo nggih matur nuwun. Ugi saking Mas Markoni Pontianak matur sembah nuwun nggih. Ah, kathah ing nyuwun lagon wonten sing tembang kangen, wonten ingkang pudang kuning sampun. Arep ngaturke apa? Ana sing apa jenenge utang karo Bapak Bupati lho. Kenapa lali janjine? Lali janjine ana. Nggih niku tes utang wau bojo loro kali Kubu Kasmoro Kasmoro. sasambung. Sampun, heeh. Nah, ning raketang sithik kudu dibawani pelok apa ngono cah loro sing kompak. Ayo apa? Ayo Chandra. diskusi sik. Karo anu. Apa rembukan sik cah loro sing apa? Rembukan aja grenengang. Malah Men krasa lan men iso dirasakne karo suaramu lek cakala mangsa kuwi binarung karo gamelan kuwi ora ketok asline suarane lek kon bawa lah kuwi ketok asline suarane. Nah. ya nak. Ya sapa sih? Wis, Brigita wis, sih. Oh, Chandra. aku sih. Nene Mbah. Yo. Tak cekelan. Chandra kok nyandang kok Lanang lho, Ndra. Dor-dor ngono ki jane piye mbok sing demes kaya aku niki lho. Nahan pengen nguyuh Mbah. Kangen ku tanpa Mes Semarangan. Bu,
Semarangan yo kenek, Kedhiren yo kenek. Iki lek ngono kuwi mau Semarangan. Ya. Mung sliramu Ayo, kurang sithik, Duk, Bir. Ayo. Wah, Selamat. luar biasa, selamat. Sing blocok iki sing ngarep kok legae cakepan kok. Ada enggak eleh ya. Ya ora apa-apa, ayo. Sing kepan. Apa iki mah tantangan. Tantangan iki, Pak. Sukses ayo. Ning kendel kabeh cah loro ki wis lesdol kok. Ayo. Terus, ayo Bir. siramu tansah ngelingana rikalatinake pungkur. Indra. Ya. Bu ami ami. Sliramu. Balik neng Solo neh iki. Ya. Sepiro to, Bu? Sliramu nate Diko dika iki karo les nembang kok ya. tresno lahir terus Lulus. Lulus. Selamat. Selamat. Jos. Iki sing jenenge secara apa jenenge spontanitas. Spontan. Cah loro ki ora tau ngonekne kuwi Lah. ning iso rampung. Lah. ya ora metang. Aku le deg-degan ora le. Nek ra Nyong dicoba. deg-degan Nek ra dicoba engko ndak ya ora ngono, ndak ra keberanian. Ya. Yes. Iki jenenge saling menutupi dan saling mendukung. Nah. Kula ki ya wegah kok nang zona nyaman terus ki ya wegah kok aku mesti golek tantangan terus nah. Allah. Ora le. Sinden senior nggih ngoten nggih. Ya tujune iki mau didampingi karo Mbak Mimin karo Mbak Apri. Lek men no sing iya. pakoh. Pakanane semen kok. Ya. Yo, lagune lali janjine ya. Janjine. Langsung irama seger napa langgam rumiyin? Yo langgam seno. Oke. Ya, Bir. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman manung nganti lengser srengenge anak kene aku nunggu kowe
Mimin, Mbak Apri. Nggih. Iki jebul sih di monitor karen pepundenku dalang saka Karanggede. Sinten? Mas Suryanto tasih ningali niki Mas Kangko matur sembah nuwun. Pak Suryanto. Nggih, Suryanto Purbo carita saking Karanggede Boyolali. Nah, matur sembah nuwun sing kula katur Koko Prabu. Ya. Menawi penyanyi kita Pirah Borari nggih mesti ditenggani menawi pas boten pinuju boten PJ piyambak nenggani panjenengan. Saestu kok nggih. Kanca seni nek nyawiji ngoten seneng nggih. Nggih no. Kula niku nek pas mboten PJ nusul sinten mawon mboten napa-napa seneng rasane support kanca-kanca sinten panggung ngoten. Nusul iki tegese iki nusul nyinden apa ngurneng mburi panggung terus mboten gedhekke atine kanca-kanca support menika. Oh iya. Coba nek dhewe ra beneran jek dipaido disalah-salahke menika rak ya ning nek support terus dari belakang menika ya wujud mengapresiasi karya seni kanca-kanca. Betul, jenenge seniman kuwi wis nek sing ngatur rezekine dhewe-dhewe. Bisa manunggal tetep guyub rukun. Kaya ndengi pas pandemi ka lho, mrongos bareng. Ya, ya Mbak Lucy yo. Ya, ya. Umak pang Pak yo, kaya apa Mbak Lucy Brahman? Nek mentok-mentok enak aja iso nek kayang ini kan ya aku takut. Takut apa? Ana polisi tidur. Oh iya. Pas sampean mau pas ngayang ini mah kok langsung mbok demuk ngene amu nyapa le? Lah ya ana sing ada yang menonjol tapi bukan kemampuan. Ya mampu pira ketang 3 minggu pisan ya, 3 minggu Bocah kok bares. Tapi peh luar biasa lho ya. Luar biasane pripun? Mbak Mimin kuwi multi talenta, sembarang iku iso. Contone. Oh, dekne goyang ya heboh iso. Heboh. Nari iso. Rama itu. Suarane ngidap-ngidapi swara lanang iso, swara wedok iso, swara wedhus iso. Nggih ngoni-ngone kok. Lah kok iso ingon-ingone? Lho, niku rak kondange teng Klaten niku rak Sukimin Blantik Wedhus. Wah, Sukimin Blantik Wedhus. Lah nek iki Apri tukang las karbit. Oh, ning nek kula niku nyoto asine Blantik jual beli nggih mboten. Sejarahipun rak kula nggih kaya sing kula aturke ngajeng ngamen tendalan. Terus saking dinas sosial niku mungkin Kegaruk sebagai dinas sosial. ora digaruk, Ora. sebagai percontohan ngoten lho. Apa ya urip maring dalan terus lah. Diparingi modal usaha menawi mboten klen turu niku gangsal yuta. Heeh. Nek sing usaha salon nggih kagem salon. Lah kula kan saya tidak cukup pandai merias. Kula ya bodoh. Nggo apa ya buka salon aku ora iso nyalon. Bakul kudu dede jiwa kula ngoten terus kula tumbaske kambing niku dadi lumintu ngoten lho. Oh, dadi sampean ingon-ingon wedhus dari hasil pemberian saking dinas sosial niku. Cuma tukane wedhus lanang apa wedok? Nggih lanang wedok komplit kok ya. Ora wedok tok. jane iki kaya Mbak Lucy iki lho. Mbak Lucy kan ingon-ingone sapi Brahman. Mula jenenge Lucy Brahman. Jane kowe iki jenenge Mimin Gibas. Nah, dadi ngene, ana ilo-ilone wong Jawa, kowe pengen terkenal lawak-lawak kae, kudu wae embel-embel kewan. Nah, contone Lucy Brahman. Terus Aprilia Kenari. Lah, kan cilik bodimu apik, joget ngulentur centil. Sak percil kaya kewan. Deni percil. Lah awakmu? Aku apa ya? Kira-kira sing apik apa jenenge? Mimin tekek. Kalau wis diarani penonton kalau. Mimin Cendrawasih ngono ya. Kapien. Manuk Cendrawasih iki kapien. Cendrawasih kan wow. Kalau bulunya salah Logo. satu itu satwa sing ana ning Indonesia tok ning Papua. Lah wong Cendrawasih kan ngene cara badine wong wedok no gitar Australia. Lah sampean ngene. Lek
Mimi Aprilia kan ngene. Kenari. Jenengan ngene lho. Ya wis kene manuk tengkek buta ngono. Kok apa-apa kok angger aku bagian Jarene sampean ki sabar. Innallaha ma'asobirin. wong sabar dadi kasih Gusti Allah. Alhamdulillah. Manuk tangkek buta ki sing dijenenge manuk ancel galeng kae padha to, Lek. Manuk ancel. Apa enek manuk ancel galeng. Sing gane ning lho. Itu cerit. Kuwi jenenge manuk ancel bumi jenenge. Oh, beda nggon, beda Idi jeneng. cerit ngono. Wis dijenengne penonton kae lho mau. Napa? Mimin wedhus ngono. Penonton kae. Mergo dhek bos wedhus. Pemimpin etawang ngono mah apik le. Ning ya ora apa nyatane ya dadi lan alhamdulillah Rezekine lho, bisa dadi rezekine. Mas Kimin. Apik kuwi. Sampun ninjing menika Mas Petro. Oh, nggih. Wah, kula remen sangat lho dalu niki masyaallah. Sampai dugi mriku ngisor layar tasik sedaya mo sing mirsani wayang. Wah, luar biasa. Mriki niku tolak ukur kok wayangan niku penonton medhi. Leres Nganjuk dan Jawa Timur itu tolak ukur penonton wayang luar biasa. Jadi Mbak Mimin, Mbak Pri sing mirsani wayang di Jawa Timur itu orang mek wong sepuh-sepuh. Jadi pun mulai anak SD, SMP, SMA itu sudah mengenal wayang di Jawa Timur. Pecinta wayang sedaya mau. Penikmat wayang, pengamat wayang. Ini jenengan kayak kathah ngeten iki. Nek lare-lare nem dereng kathah, nek piye sepuh nggih tasih. Oh, ngaten. Terus niki kadang kala ya gitu dhewe kudu nyelami. Sing disenengi cah nom ki apa? Dadi ngrangkul sik sementara. Ngoten men seneng sik ngoten rumiyin. Nggih. Ngaten. Luar biasa nggih. Badhe ngaturke napa Mbak Lucy? Lagune. Mbak Lucy ki nek lagune sing ra geradakan ngoten niku ora kurang puas ngono rasane. Nek urung pulah. Lah napa kula manut mawon? Ikan ya luar biasa Apri adol. Monggo Rama napa Swara. Ibunda ngersakaken menapa? Sing rame napa sing Rama, kalem mawon? Dodong ngersakaken menapa Rama? Setya tuhu. Oh, setya tuhu. Kersane sing halus-halus. Nggih. Perkara kowe diunggahke gumyak dipun caosi ingkang alusan rumiyin Rama Widodo ngersakaken setya tuhu. Jan dheweke kaya luwes ya. Anu Rama Widodo ki ngerti penggali wong wedok ya. Wong wedoke dikai pengertian sithik ngono. Lajane atine seneng mongkok. Rama kowe dikai iki duit tapi disio-sio terus. Kowe dikai duit petu tapi disio-sio terus disakiti batinnya. Ngono ya. Nah pengertian kecil ngono ki wong wedok wis digedhekke atine. Mongkok bunga. Aku le nyawang mah mungkuk. Ora mongkok. Bawa Mbak Lucy. Nggih, duet ya. Bu Bra. Bumen. Ayo Bumen. Ngadeg Bumen. Tak kira bumi min bubrah. aku supporting. Katurke karo Ramane. Iso apa ora to nduk jane Janki? Sik semadosan iki lho Mbak Guru. Ayu Mimin, cerdas Mimin, suara apik Mimin terus kowe mbok gawe apa? Kok premangane kok metu. Ya lek trah nyoto panjenengan ki gurune ya diwarai to kepiye to kudune bawane sing ngene. Olah vokal sing apik ki kepiye, artikulasine sing jelas kepiye ngono lho. Ben iso. Ayo. Dehemsin. Ya dehem sik to ya. Lurus. Sepinten Mas? Pojegok karo. Jenenge men ana Jare wong wedok ki kon demes ora oleh biayaan. Pami. Lho, demes to ya. Ah, Kok beda lenggahnya apa aku? ngene penyakite wong menjelang menopause sing ngene iki ya. Lho ngopo kok kaya ngono lho ora wae karek wonge. Monggo Mbak Lucy kalih diinces. Ya wong ayu. Mboten sida dicontoni. Mboten wong ayu. Pamintaku. Penyanyi dangdut iso bawa pamintaku. Oh, iki jaman cilikanku sing nganggo rok mini iki. Padha pokoke lagu apalanku padha karo Yumi Miniki. Joketane ya kaya sing dipraktekke dhek kuwi. Piye mang nyanyine? Nimas. Udu kok. Udu mau ta? Tiada mungkin satu ranjang ada 3 nyawa. Iya ta ya. Ngono kuwi apalane. Nimas itu
Oper Mbak Apri. Ayo, Apri. Princess. Jan gumun Mas Kangko. Lejet. Dek itu iso konsisten dengan logat. Lah aku lho wong wedok nyanyi lho sik aku begagah. Dek iku lho nyinden selalu ngene. Demes luwes kula riyen nate ketipu kalih laren iki. Ketipu piye? Dadi saya pernah nyinden ten Magetan gitu. Wah, kok enek bocah isi anyar apa piye kuwi. Dek mau anggone pojokan. Kok ayu banget meni-meni. Kuwi urung metu suarane. Aku ning kono. Tak jiwiti cacah. Mahasiswa anyar to kuwi. Sumpah demi Allah. Lah bae bareng watuk. Wah, ngono kaget aku. Pokoke delek lungguh sapa lho sing ngira lek dhek iki lanang. Lungguh wis demes pelek lho. Lah aku ki lungguh lho begagah ngene. Wangel aku arep mingkup ngene. Jadi kan kulino numpak NMAX ya. Iya, aku lek numpak montor-montor lanang. Heeh, kuwi pancene bener. Kulino numpak Fit NMAX mesti. Lah kok iso? Kok iso? Nah, itu jeber. Ya ora ngono. Gedene Fit NMAX kan. Ombo. Kuwi jaman Budwi biyen cuti mergo hamil Nggih. sing ning cedakku yo kuwi. Nggih, Oh, wis budal. klecem. Balerono pas Budwi hamil, kowe seneng lenggone kono. Ngerti ra mudeng ra kowe? Ngapa? Itu atas rekomendasi saya. Oh, kowe Dadi nyon seumpama Pak, kang ki Aprin kok mang jak Pak. Ora mungkin no ngejak kowe, mesti aku no. Itu rekomendasi saya. Kowe iki jek kiter ning isi, ning juruk ngono kuwi ya. Sing ngamen nang juruk karo isi iki kok. Dadi aman banget lek Apri ning kene iki wis. Matur sembah nuwun. Tapi niku diwedani kula diwedani. Oh, kowe melu nggone Pak Kangko ra mudeng garapane. Ya wis Pak Kangko sing tak garap aku ya. Ya salah. Wedeni. Kowe melu nggone Pak Kangko kowe ger bisu no ra mudeng garapane. Saiki Pak dalange sing tak garap aku ya. Wong kuwi cara daging wis salot ora digodhog barang wis ora tedas kaya ta ya. Monggo Wong Ayu. Nggih. Piye sik curhat? Dremimil lah itu. Kok sing gak trimo lho, Dek. Mereka ngedropke kok. Kowe iki melu wayangan Pak Kangko iso apa bisu lho kowe ngono ki aku. Lah piye apa nek garapane Pak Kangko ki medeni kabeh rak ya ra ketang lagu-lagu dhisik ra nggih medal to kok ngoten. Kula ngoten marake ngedap lho kula. Salah ora nyerak. Iya kok. Wong kok senengane golek Jenenge wong kesempatan. to melu ki kaya ngene. Sesuk melu Pak Kangko, ya sak isone sesuk rak dimong kancane. Pak Kangko ora mungkin meksa kowe sing kowe ra iso. Kudune kan ngoten yo. Melu Pak Kangko, bisu lho jedak apa? Kono ki garapan kabeh. Apa ya wayangan iki garapan terus dari awal nganti akhir tang langgam ya metu. Mbak Lucy, Piwurati banget dhewek. Ya, kene disawang kok kene bener iki lho. menjatuhkan mentalku. Lah, Pak Kangko ki mah kaya sowan Mbah Huti ngono. Pak Kangko karo aku iki levele padha sami nggih Iya, umuripun ya. Padha. Lah nggih, jodoh ya, jodoh ya. Ya. Nek umpama Mbak Duwi iki jejer karo Pak Kangko kaya Mimi lan Mintuna, ya to. Lah, nek Dek iku- karo Mimi karo Misuun. Oh, alah. Halah, rumasane Fotone ayu. aku dine Pak Kangko seneng tenan karo aku lho. Jenenge wong Masyaallah. Gak wedi le meteng. metenge ora. Aku kan ya kondang kabeh sing ngayunke engko nek terus dikup kono dhewe aku ora usah melu sapa-sapa. Oh iya. Ayo nak, ki pamritan saking Rama Widodo. Jan wong lamis diem, lambe kok gemecek. Mateni Nek wong tresni Gemes aku. Nyon sewu Mas Kangko keringet kula ragi mambet aku ngono jenenge wong polah kok ngono. Ora apa-apa nek wong tresno ki mambune wong bojo ki kaya dene gandane minyak kasturi ngono kuwi sumbe. Kaya Padahal gondone kaya apa? peceren. Iki lek mumune kaya pedes banget iki lho. Ayo nak, ndak kelangan nang wong ayu. Ing sarena sawa ngene Mbak Lus, dalem iki DLI mempunyai sinden baru, cinten menika. Mbak Dina. Oh, Dek Dina niku Ayo, Din, ngatek kok. teman lama. Nggih, monggo-monggo. Wah,
Penyanyi iki ya padha penyanyi gane nderekne abal lah ora kulino lungguh. Lungguh kat ngene karo amin masuk angin. Masa mulai lungguh kat mau kok njur kerokan bae. Niki wah penyanyi kondangi Kota Madiun. Lah ya kok gelem melu wayang dalang Kangko DL itu Ijo Laras Indonesia. Nyapa? Nah, dijawab. Wis luwaris lho mongkone. Kok iso melu Pak Kangko iki ngopo, Din? Nggih ajar nggih mawon. Menambah ilmu. Srawung. Menambah ilmu nggih. Makasih ya. Siap, kula sing matur suwun. Jan nom-nomane Yu Mimin apa ya ngene kita kira-kira ya Kadoan ayu aku no. Goblok. Kamu nih suaramu kendut. Suarane kendut. Kok malah mencucur Mimin ini ra ono tiada duanya kok dibanding kaya Mimin dia ngene iki. Oh kurang ayu sih Mbak Dina. Kadoan, Mbak. Alah Gusti. Sik kadoan. Sama kan kulite lho. Walaupun umurku 46, gurat-gurat kecantikan jek ketok, tanganmu maju nduk karo tanganku lho. Lho. Wes iki lho tragis nah. Aku sing ra trima lho nek kowe dionek ngarit Lanyo. Ora trimo nek aku tak duni ngono kuwi. Tangan lek perawatan kaya ngono. Toko Mas tak obrak-abrik. Mergane aku tuku ali-ali ra ono sing sedeng. Kudune kan lho, kok tangan kulo ngarep lho. Cincinnya aku nek ra 30 gram apese gatel aku. Mula nganggo wong siji ning gedhe. Ora cilik-cilik teng kritip ngono. Gelang cilik-cilik teng kritip kene iki Apa iki? Wos. Tok lho. Gede, gembreng nek dienggo ijo. Menengo kena gumuk. Malah rupane lak dadak nyemprot. Mas sepuh kok kudu nyepuhke. Angger 3 dina ra dianu ra dikumbah ngono gatel ning tangan. Mregutu. Pancen pesene doktere ngono pesene sanu ya ngono kuwi ya sekot. Oh, Ya kentil. dokter ngendi ngono Perawatan sing lho, nambane Mbak. sepuan Mas. Aku mau salamane Mimin iki tangane bintang kok gudikeng ora mudeng nek iki agek perawatan glodhoki iki do ra mudeng. Nek glodhoki ya proses sing ngene iki Mas. Sajake kanca-kanca yoga iki gak seneng mbek awakmu cemburu kira-kira. Sindian kok tangane blirik ngono kuwi. Glodhoki. Bliwit. Mas, lah Mas Kangko mah ya nyekel-nyekel ngene iki proses ya Dek nggih masak ngono. Apa gak ngerti lek kanca-kanca ki awakmu turunan ula. Yo. Wong wedok kok muni glodhoki ora demes sih. Piye? Glodhoki. Monggo Mbak Dina. Mbak Dina, ya. Datan kengga Mirip karo Apri ya suarane. Ya mosok sih. Persis. Lah. Dicoba. Titiane nggon titiane kono. tengere niku. Nek dituthuk, nek matok kuwi berarti banyu. Ora asli Mbak, iki ora asli dadi engko nek mulih ya leter. Oh, nek ora asli ki ngene iki lho suarane. Ngono Ora ya. asli. Nek ora asli. Nek sing asli. Tak aku tak tutuke dhewe. Aku ya tak. Lah kuwi duduk kira-kira aku dendang dong ngono. Tak tutuke dhewe ae. Mbok ra apa-apa nggon faktane mencetha. Iya iya. Mikir mendat. Lek ngene Mbak Lucy suarane mak mer. Yo astagfirullah. Monggo Cahyu. Iso metu ekone. Lamun Tekan di tengah. Cahyu. Lamun ato caketing ati. Lah ya kanca-kanca semangat enek sing anyar ya, Truk. Oh tenan. Mripate do padang-padang ya. Yen cedak. Yen cedhak tansah mulah Sak baris meneh. Sido asih. sido Asih. asih
balik min. Pindho mimi hamil. Metele. Kok gamelan dhewe. Endelmu itu. Jos. Aku pengen ngleboni coro. Jare artikulasi iki kudu cetha, nek o ki jare ya kudu nyuruh. Pindho mimi amin tuna. Ayo. Allah iya. Soalnya kalau penyanyi Body dulu language ya penting. Nggih, Nek penyanyi penyanyi zaman gerbegegeg ngene ndarani tugu. Iya, Body bener. language kaya kumat ayane ngono malah. Ayo bareng nimas. Aduh. Hanet Nyerempet. Kok kodame metu iki. ana tepi wahaje. Nendi, Lek? Asik. Neng ndi? Karet. Aku senengane. Mbak Lucy tidur apa ngayu? Situ Ngarit. ngasih Kowe kok gelo lho. Cek Kopo. umume Apa ya. eneng Ya iki? kreativitas ini. Aku ya iso niku ora tak pamerke nang kene. Cek kok menggoda. Kreativitas boleh nek berlebihan itu jadine piye Lah malah piye berlebihan iki lek kaya Lah. apa cengkok? Maksudnya ngapa? Umume ya Mbak. Cengkoke dhewe-dhewe lho. Ngapa? Sing Ngajak ngotone gelut ora ya? piye anak-anak bareng dinulat ra pates. Allah, kok kowe sing sensitif Sing bener ki piye? Ambene lek jebir kaya. Kudune piye? Sida asih lho anu lugas wae rasane asih Lah padha. gregel kuwi gregel beda bergel karo cengkok mesumi beda Mateni hukume pirang taun? Wah, aku ya mentu karo jotos yo. ya tutup nembek kok apa salah Kok gemecek. ayah dedek disalah Alah. Ayah. Dilanggamke sak arambahan terus dilebokne tembang kangen iki mamundute. Yo, Mbak Dina, ayo Mbak Din. Aku kang setya satuku
Sambil tasih monitor di TKP. Terima kasih. Ya. Nane. Nonano Mogian tok berkah ing witi kanthi kampung tan sahlipat panju pisan masuk. Mas Faris Sugiono. Monggo sugeng midhangetaken. Kanca-kanca BPKD, DKJ, KPK.
biasa kanca-kanca iki. Nggih, matur suwun Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Lucy. Nggih. Tak nglajengaken lakon. Monggo. Saurunge subuh kudu wis rampung ya Mas Gareng. Mugi lancar ngantos tancep kayon. Piye? Ayo ngendika sik no, Mbak Mimin, Mbak Apri biasane kae. Matur sembah Mbak Lucy, ayo ngendika pamitan riyen no. Oh, pamitan sik. Rama Widodo, sembah nuwun sampun ningali kula dalasan rencang-rencang dahanipun. Saestu bubuk wilangipun kula gojek ragi keladuk kirang duga mugi kersa bedah tangguling samudra paksami. Sehat selalu, berkah menjadi berkat buat banyak orang. Amin. Semanten ugi kawula Rama mugi panjenengan tansah sehat selalu panjang yuswa tansah nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan matur sembah nuwun mugi sedaya kalimpahaken diparingi kerancaran dening Gusti. Amin. Matur sembah. Satu kata dari kami. Tetap cintai seni dan budaya. Soroting pandam sumula amadangi jroning pasareyan ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang tiah manahen kuung sumungkem guling sang kakung rerepa babwe maneman be alaton dik paranto hulunata dah ro